apa nak serong lagi nak kalau kabel ngidam di lorong cekal lorong kabel ngasih kok bolos ngasalin atas nama lo ngidam sebenernya si ngidam ini kabel orang mateng ngaku mateng yo barat ditutup karena persiapan Natal.
harus keluar dari tol. Dan yang terjadi macet total. Kudune kalau melalui tol itu perkiraan sampai Kendal itu 6:30 bahkan jam 10. Tapi nyuwun sewu 6:07 mriki 10:30 Matur nuwun awet sabar panjenengan. Sabar niku abot soalnya hadiahe surga. Sabar niku enteng hadiahe payung. Mugi-mugi kesabaran panjenengan dari hormat oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kula panjenengan sami insyaallah benjang teng swarga bareng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Napa wonten dasare kula matur ngoten wonten. Yusharul mar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan di padang mahsyar bersama orang-orang yang dicintainya. Dadilah jenengan tindak mriki mergo tresno karo Kanjeng Nabi sesuk ning surga bareng Kanjeng Nabi. Amin. Insyaallah. Sesuk kula mlebu surga dikancani kali Banser. Banser niku lak tugase surga lokasi. Saderenge kiai mlebu surga, Bansere mlebu surga. Begitu surgane siap, kiai ini mlebu surga, Bansere balik meneh. Sikil ku loro ya kok pindah sikil batu yang dulu ngomono sepatunya gede lah sepatunya cile sampai pengen telur memikir ganjo lah jenengan tidak merigi mergo seneng kali para wali ini Allah insyaallah bijan terswarga bareng wali ini Gusti Allah. Kamongko Syekh Abdul Qadir menika Sultanul Aulia, rajanya para wali. Maka kita mengenal istilah raja wali. Insya Allah menghadirkan rasa cinta kita kepada para aulia, kita besok di surganya Allah bersama para wali-walinya Allah. Nah, wali niku rata-rata sifat secara umumnya niku ciri-cirinya wonten kali. Kula iso ngomong niki wali lak mergo diceritani guru-guru kula bilih niki wali. Lah kula ketemu jenengan kula matur wong iki wali. Lah itu salah. Layak dipun wali ilal. Sing ngerti niku wali namung wali. Kula ngerti jenengan wali murid, soalnya kula nggih wali murid. Lah secara umum wali ini Gusti Allah mereka wonten Al-Qur'an sifatnya wonten kali. Inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzan. Wali ini Gusti Allah niku ran duwe rasa wedi, ran duwe rasa susah. Lajengnya pengen dadi kekasih Gusti Allah ora kena duwe rasa wedi kali sinten kemawon tur ora kena meden-medeni. Tur ora kena duwe rasa susah. Lah potensi bapak-bapak ini jadi wali saja jadi gede syaratnya siji ojo wedi karo bojone. Lamun karo bojone mawon wedi mergo bojone galak jenengan gagal jadi wali ini Gusti Allah. Tapi lah bojone jenengan galak jenengan sabar iso jadi wali ini Gusti Allah. Soalnya wali ini Gusti Allah itu rata-rata bojone galak. Contohnya Umar bin Khattab niku wali sing tidak karo Gusti Allah. Tapi bojone galak. Mila ya bapak-bapak sepiring, bojone jenengan galak niku dua kemungkinan. Kemungkinan pertama jenengan bakal jadi wali ne Gusti Allah. Amin. Kemungkinan kedua insya Allah niku tanda-tanda jenengan bakal setruk. Ya pakai sing nomor loro kok. Mila lah jenengan bojone galak. Insya Allah kok jenengan sabar sesuk ning akhirat siksane bakal dikurangi karo Gusti Allah. Kenapa suami yang istrinya galak siksanya dikurangi oleh Allah di akhirat? Karena selama di dunia sudah sangat tersiksa. Tersiksa karo bojo galak. Bojo galak iki ciri-cirine apa biasane jilbabe pink. Yeah.
problem, sir. Gila, senajan tau awake dhewe
orang kelasi wali ini Gusti Allah, latihan sifat wali. Ojo wedi, ojo susah. Kenapa kita tidak boleh takut? Lah wong apa-apa wis dijamin karo Gusti Allah. Kok tidak wedi? Uripe dhewe dari mapan turu nganti turu meneh. Niku lak nyuwun sewu, kabeh wis diatur karo Gusti Allah. Mila wonten kitab hikam menika dipun ngendikaken. Arih nafsaka minat tadbir. Istirahatkanlah dirimu dari ngatur. Wong urip niku ora usah kakean ngatur. Wong urip niku wis ana sing ngatur. Menungso sak mati yo nderek aturan. Selama kita mengikuti aturan, aman. Contoh, sebagai hamba yang dikatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kewajiban hamba itu nopo imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi, melaksanakan perintah meninggalkan larangan. Selama jenengan jadi kawulane Gusti Allah, perintah dilaksanakan, larangan ditinggalkan, mesti selamat. Yang jadi masalah itu nopo perintah dilaksanakan, masalah juga dilaksanakan. Perintah ditinggalkan, larangan dilaksanakan, mesti masalah. Ngelakan kafe, pulau ngaji kali mbak-mbak dunia malam, pulau ngaji kali mbak-mbak begenggek nih kok. Lah begitu, lah begenggek nih kok. Jenenge lonte, PSK, PS. Nih kok kafe singkatan, lonte nih kok kepanjangannya bergelon, dele-dele. Nah WTS, wanita tahan suntian. Tapi SK perempuan suka kelon gitu. Lah purelnya bener meneh, purel itu bocah karaoke, pemandu karaoke. Nah jenenge purel, perempuan rela diusel-usel. Kok kula apa? Kula iya ini sih. Lah sing jilbabe pin lah alumni nih. Dia ngomong karena kayak Mas Anda. Saya ini ya markaban. Menawi bocah-bocah tengah ini kan lo bagi dulu pak. Tiga kelompok, ya. Jelokan diri jiku cuma jelok akhir, ya. Pamer matamu, pak. Pak Cokot, gue isu, pak. Pengajian wedang rono kok. Rasa masuk lo pas moso. Kangen ngombe yo nyelup ning kali. Lah ngombe banyu kae lah malah kaya milu to. Sallu ala Nabi Muhammad. Pun rasa disuguh kula pas poso. Mboten mboten kula poso. Sampe mau ngundang ngaji Gus Entar niku mayar ora disuguh ya ora apa-apa. Rasa nganggo transi. Mboten mboten kula poso tetep disuguh malah ganggu wong liwat tak ajar ngono lah. Kula pas poso Daud. Kula niku diwenehi enteng kali Gusti Allah saged poso Daud. Seharusnya termasuk bulan Ramadan kula nggih dawuh. Dua Ramadan kula dawuh. Niku sing manggone ten mriki kali ora urunan kok nek karo dhewe biasa. Ya ta ben ngiki muga-muga sampeyan mriku dilemok. Jadi kalau kincil-kincil ya. Cewek kita sama pikir bajunya NU nangis bergerak cewek. Malah kalau pecek ke titik Allah ketolong, terus ke baju tak limpik malah ditikung karo panjang.
wis. Sound system dirakati oke, kita wujude. Cewek dirakati oke, dipek kancane. Istimewa, istimewa loh, kok itu diberi ASI, air susu ibu. Polanya melatih
ekonomis, demokratis, dilindungi badan hukum. Praktis, bisa dibawa kemana-mana. Ekonomis, kemasannya tidak gampang pecah. Demokratis, bisa dibawa naik, bisa dibawa panik. Dan yang jelas, dilindungi badan hukum. Pihak badan hukum. Kenapa dilindungi pihak badan hukum? Supaya tidak gampang disentuh oleh laki-laki. Bila nopo sapi ini kok gampang dicekil oleh siapapun? Soalnya sapi ini orang yang gue. Gue sebabnya pengen rumah nopo. Malah. Ya, selawatan sih. Salam Nabi Muhammad. Amin. Bisa kami lunas belum ya? Jalan selawat apa lagunya? Ada. Belum tadi. Jalan selawat apa ya? Selalu. Jangan lupa. Tarkan yang mana janji? Wah. Cidro. Pamer. Maka channel sama sih ngomong-ngomong. Ini udah busil tau mau dikempot. Maka channel sama. Pamer busil. Cuki gak rapi. Busilannya. Cici kamu nasir aku ya. Bujuannya kan, bujuannya dulu pamer buju, goblok, goblok. Misaki lo suruh dibuju lo, pamer buju. Berakhir-akhir ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu, kok kamu masih sendirian? Kamu harus tahu, makhluk hidup itu diciptakan oleh Allah sudah berpasang-pasangan. Kalau kamu tidak punya pasangan, jangan-jangan kamu bukan makhluk hidup. Dan dari akhlaknya. Hatiku rasa meloro. Gewes! Cara bukannya dicekel double. Orang lihat. Serah. Kamu balik. Aku ini udah buka, aku ngasih ini. Hatiku rasa meloro. Yeah.
Wah, kaum ujus. Polisi itu penting, wah, kaum merah kalah penting. Polisi mati sih bungkus ini. Enggak kau. Enggak kau mati, bungkus diri. Bagi kaki murung-murung, wah, kaum ada umur. Nih. Sini waktu yang dunia mati, wah, kaum murid diri. Masa lagi lah, tengahnya merusuh-usuh di sini. Mangkat, aduhur. Ini jarang ngomong lagi punan serauno lah kok sani sopo kudo sopede anak ini baju nirping nih nanti nih suku ambiar disini ngeten kudo ngomong sopede ngapain lah ini bujumu udah diatur. Jangan terlalu isi ya. Ya saya ingin itu lagu jenis kayak bujini ini. Saya ingin itu lagu surga berbuka syukur. Saya ingin itu lagu sabar. Saya ingin itu lagu surga berbuka syukur di bujul ganteng. Saya ingin itu di bujul kayak sabar ya betul promos. Seragam belum lunas. Dilaksanakan, tapi larangan juga dilaksanakan. Nah, ini kata. Jadi api iyo, boso iyo, ini jenenge amar makruf nyambi mungkar. Istilah kerennya STMJ, sholatnya terus, maksiatnya jalan. Pengajian, sodako, sholat, ngerasani sholawatan dandutan wongnya tetap koi ya main lu dulu biasanya di pabrik ping delok bojone dhewe seneng delok bojone tanggane luwes seneng luwes seneng. Ngomong itu yang jopo delok bojone ngomong weh delok wong liya wow kok delok bojone weh ini ape eh kan malu padha lakoni api belas ora ono. Ilang nyuwun sewu. Napa awake dhewe kudu jiko jalur thariqah. Lah mriko anggota jamiah manaqib. Napa awake dhewe kok kudu ngerti manaqibe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wong Jawa niku macane Al-Jailani. Saben kitab niku macane Al-Jilani. Jilan itu jeneng kampung. Padha karo Syekh Nawawi Al-Bantani, mergo tiyang Banten. Syekh Soleh Darat As-Samarangi, mergo tiyang Semarang. Syekh Ahmad Khalil Al-Bangkalani, mergo tiyang Bangkalan. Sesuk Gus Miftah Mati, Gus Miftah Al-Kalasani. Mergo tiyang Kalasan. Kalasan. Al-Kafani katamu Al-Kafani. Saya bin Abdul Qadir Asgaf Asululi. Asululi sih. Ini orang sawi, suruh bisa bunga. Suruh lagi Muhammad Asululi. Kerajaan. Al-Jilani. Supaya awal dewi ini nyuwun sewu. Siji, penting
kepengin duwe kiai iku napa sebagai motivator. Mila napa kula lak terguru kali Habib Lutfi itu tenanan. Soalnya lak kula salah yo ana sing jewer, lak kula niku ora semangat ana sing nyemangati, ana sing nyupot, lak kula kebablasan ana sing ngerem. Niku fungsine guru. Mila guru itu wonten kitab dipun sebut bisa menjadi mu'alim, bisa menjadi mudaris, bisa menjadi mu'adib, bisa menjadi murabbi. Lah tingkat guru sing paling dhuwur niku jenenge murabbi. Mila kula kirim Fatihah kangge Habib Lutfi. Ya Fatihah kangge Sayyidina wa murabbi ruhina Habib Lutfi. Soale napa sing jaga kula. Lah kula kurang semangat, semangati conto. Kula ngaji teng dunia malam dikritik oleh orang yang diangkatan Habib Lutfi bilang ini kula mifahnya tembe bengkel sing jenenge bengkel itu kadang-kadang bajune kotor. Bila kula ngaji kali bapak kafe ya resikune napa kula nyawang sing seksi-seksi. Bila kula nganggo kaca mata supaya napa lak lirik menerake tok. RCTI rombongan ceramah tinggi Indonesia. Lah bapak-bapak ning panggung jelas KMT kelompok mangan terus. Sampai entek nganti entek bolong kabeh kabeh. Kayak mangan kerduse. Ilmu tanpa guru-guru setan. Mila dalam konsep tarekat ana istilah mursyid. Sing bimbing awake dhewe, sing nuduhke awake dhewe, sing ngerti karo awake dhewe. Dan di dalam konsep itu dituntut kepatuhan dan ketaatan dari seorang murid kepada mursyid, dari seorang murid kepada guru. Soale nyuwun sewu. Wong tua kandung niku sing nglairke jenengan dari alam rahim ke alam dunia. Sementara guru niku derajate ngangkat jenengan dari alam dunia ke alam langit. Dadi sing dadekake jenengan mulya niku guru. Maka dikatakan ilmu tanpa guru, gurunya setan. Salah milih guru-guru mbahne setan. Mila napa cara wong endo kok sregep pengajian supaya sering-sering ketemu guru, supaya sering-sering ketemu kiai. Soalnya Kanjeng Nabi dawuh alaikum bil mujalasatil ulama. Jadi ketemu guru niku hukumnya wajib. Mila nyuwun sewu, nyawang guru mawon dadi pahala. An-nadru ila wajil alim wa huwa ibadah. Nyawang raine kiai niku diitung ibadah. Mila sing disawang kiaimu dudu HP-mu. Terus saya jawab, saya bisa lantai ini, duduk kacamata ini. Pulang gak kacamata, kira-kira Mekah kondang, pulang mulai umrah, melalui bandara Jeddah, polisi bingung, begitu gua teko, kacamata tongkatan. Polisi bingung, tori, dikasih jalan, aku teko gagah. Sampai di bandara, kata Pak polisi, kenapa saya datang semuanya disuruh minggir? Jelas ada orang buta lewat. Mila fungsinya mau ngaji, cara ahli sunnah langsung ketemu kali ya. Kula ngaji kan Sunan Kuning itu ya, memandang wajah kiai itu adalah ibadah. Apa jawabannya Bapak Mesa? Beruntunglah kami ya Allah, nyawang mawon ibadah, gak apa bisa ngeloni. Aku langsung ke maju. Mulai ngelon, saya mulai kepenak. Ya orang kok kayak pitik mulai ngelon.
aku mesti melayu, Pak. Ora wedi mergo golek kon sing luwe. Mila begitu aku enak tenang. Alaman. Aja nganti ngaji kok ora duwe guru. Mila luwe ape duwe guru senajan ra nyekel buku. Daripada nyekel buku tapi ra duwe guru. Oh no. Lah saiki ngaji mung ngrungokke radio tok. Kadang-kadang radio niku ora jelas sing ngomong sapa. Mula kula sering kandha, sing jenenge radio niku sifate napa? Ana swara tanpa wujud. Sing ana swara lan ana wujude jenenge anta. Mula kadhengane ngaji mung karo radio jangan-jangan gurune anta. Mula kula gawe lagu judule anta. Son sembore semiki mas yo tak utan jero ati ana suarane ra ana wujude anta jenengi kula ngaji ning mung karo swara ra ana wujud jangan-jangan gurune sing jenenge entuk iku dadekke fitnah sing entuk sapa sing mambu sapa. Mila apa gurune ora jelas biasane salah-salahan, bina-binaan, kafir-kafiran soale gurune entuk. Mula apa ora oleh selawat, ora selawatan, ora manakib, ora manakiban, ora oleh yasin, ora yasinan, ora oleh. Mung gara-gara anyar iso bedake artine soale ora tau ngaji. Apa bedanya sholawat karo sholawatan? Sholawat niku durung diwaca. Lah wis diwaca jenenge sholawatan. Yasin niku durung diwaca, lah wis diwaca jenenge yasinan. Masa mung gara-garaan ra oleh. Katok. Katokan. Dodol gandul. Kotang oleh. Kotangan ra oleh. Keker-keker. Orang mungkin kirim batin, orang mungkin tengkali wongu, tapi lah guru nentut modalnya itu mudi. Al-Mahadus Salafiyah Asiliti. Ibarat lampu ini, kiai ini ku ibarat saklari. Jadi jenengan ora bakal oleh padangi lampu yang boten nyekleke saklari. Apa? Suruh lebih. Loh, kalau kabel ngidam, jenuh cekleke tengah kabel. Sing ora putih kok sing lanang nguwir kok.
ono kula ngaji ke Surabaya lho mboten. Kula ngidam kok pengen nesu. Ya iya. Jadi mau tonton malam hari ya usah. Oh boleh.
Suri Toton Vanessa Angel. Kroto kok ngono lho cepak. Ngomong iku kroto pakan manuk. Manuk sapa? Manukmu. Supaya kula panjenengan sami luwih cedhak kalau Kanjeng Nabi, kudu luwih cedhak kali ulama lan kiai. Pun setengah kali pengajian dianggap selesai. Di prokes mangan tadi suwe-suwe. Kula perjalanane wis suwe waktu. Ayo sampai meh. Potong sepapat matamu kuwi ra nyak. Alladinahum warasatul ambiya. Mila jenengan ra kena banding-bandingi kiai wong kiai niku ahli waris para nabi. Mergo kiai niku ahli waris para nabi, nabi niku jumlahe kathah, mila kiai niku ya bentuke modele beda-beda. Soale wa nabi-nabi niku warisane ya beda. Ana nabi sugih jenenge Nabi Sulaiman diwariske karo kiai sugih. Mila ya ana kiai sing sugih Yusuf Mansur. Ana nabi gagah Nabi Musa. Begitu mudhun ana kiai gagah Gus Maksum. Ana nabi suarane apik Dawud. Begitu mudhun ana Bib Idin ana Bib Syekh. Suarane apik. Ana nabi sabar ayo begitu mudhun Bahmon, Gusmus, Bibluti, Sabar. Ono Nabi Kere. Kere Nabi ini Isa begitu mudun. Mudine kacangan. Ono Nabi cerdas. Nabi Hidir begitu mudun. Cerdas, Pak Isa'e, Gus Baha, Gus Koyum, cerdas. Ono Nabi, ganteng, Yusuf, begitu mudun, Nabi Ayi, ganteng. Contohnya, Gus Bintang. Ya, maksudnya Basri itu nggak mau loh, ya. Ono guru tutor, guru catur, guru sembur, guru nganggur, guru ngawur. Guru tutor, gawene mulang ngaji, mulang jamaah, nasihati santri, nasihati jamaah, kaya kula iki tutor. Guru catur, dolane politik tok. Ora dundang PKB serbane ijo. Dundang Golkar serbane. Dundang PDI serbane apa? Nganti malaikate mumet ndas. Apa? Kadang betul betul itu. Mana mau ngomong ya tak kok? Ya dulu panggung. Masuk. Apa? Kiai sembur. Lagi kiai itu dari para banser. Oh lo pengen kebal mutal kotri. Ini banser. Dengan mengundang ngaji tutur oleh gengkula sembura jombonku dono bantur moro kemodok logus lo pengen kembar buat juntali botri ya kan jawab lak nguntal botri so dari kebar gue sekarang juntal sampai leke ya ya kono Yo kok men mau congor-congor kuwi. Mila ora kena tiba.
banting-banting iki. Mila kula mboten seneng karo wong dikake ngeten. Aku seneng karo kiai iki, ra seneng karo kiai kae. Lah kowe iki sapa kok banting-banting nggih? Kiai. Aku seneng karo Habib iki, ra seneng karo Habib kae. Ora iso. Aku seneng karo Habib iki, ra seneng karo kiai kae. Habib karo kiai iki beda. Napa bedane Habib karo kiai? Bedane tipis. Habib niku nasab, kiai nasib. Ya beda-beda. Kadang-kadang dijak ngaji, ayo ngaji. Jawabane apa? Kiai ne sapa? Cocok apa ora? Wong kiai kok cocok-cocokan kaya ngombe obat. Mboten yo ana wong kacangan. Ayo ngaji, wis tau. Jawabane wis tau. Wong iki tak kok. Jawabane yo apa? Sing diwong ijo insyaallah. Luwe nemen. Jadi mau pinggu, parah banget. Mau diajak ngaji, jawabannya wis tau. Lah sesuk jenengan diajak ngaji, jawabannya wis tau. Sesuk jenengan susah ndonga. Ya Allah, kula nyuwun seneng malaikate bengok wis tau. Merongos. Rabbi jalallah ma fi qabilillah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Niki biasa kula waos ben surat 5 ping 3. Ditutup Fatihah pasti akan aku dua ya kan sain diulangi 11 kali. Insyaallah kabul sedaya hajat rampung semua masalah. Amin. Ngamalke dengan ngamalke kula ikhlasi kula ijazah. Nggih. Kalih nyuwun Nabi Fatihah kudu kula mulih nambah gerah. Muga-muga penyakit diangkat kalih Gusti Allah. Jadwal kula ngaji itu rada kacau mergo kula nunggoni bojo kula. Karena kesuksesan seorang suami pasti atas doa seorang istri. Itu artinya apa? Semakin banyak istri semakin banyak yang berdoa. Tapi saya adalah suami yang setia. Lelaki yang hebat itu bukan yang mencintai banyak wanita, tapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.